Mongko para Pandhawa niku taksih kadang kula, Kurawa inggih taksih kulit daging kula piyambak. Dadi upama Baladewa niku mbelani salah siji, nyuwun sewu, ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul. Sing dibacok tugel dengkule melu tatas. Kejawi saking menika Yayi. Baladewa ya ora pengin diarani wong tuwa sing bancindhe banci ladan. Koko Prabu Baladewa prasasat melampah ing wanci pangkolong kepabake ngobor sewu. Dene dinten sak mangke paduka Koko Prabu Mandura kepareng minangkan ingkang dados pamutah kula rawuh wonten sitinggil negari Ngastina. Kula ingkang minangka wakilipun kadang para Kurawa ngaturaken panuwun duh Koko Prabu. Yayi, Sabta ari kawuri utawi 7 dina kepungkur. Kula nampi sowanipun gandhek sakembaran. Jebul utusan kala wau utusan saking negari Ngastina nyaosaken nawala utawi undangan dhateng Keng Raka ing Mandura. Sak sampunipun layang kula waos lan kula raos, wa sing dadi nginggalaken pun Kakang sowan wonten ing negari Ngastina mriki. Mila saking menika Duh Yayi, slendro ingkang raos, slendro ingkang batos, gandeng ripalenggan sak mangke Keng Raka sampun marak seba, bebasan hanyidam rujak ing cempaluk, cumengklungen daya-daya wruh gatining karsa, menawi keni winedharing kathah ingkang Raka ing Mandura sumedya hangangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun Yayi Prabu Duryudana. Hanjrah Kang Puspitarum kasiliring samirana mre sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya Koko Prabu menawi wonten sisiping atur nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami punapa ta darunanipun dinten sak mangke srupa nyuwun kula anggenipun kepingin boyong dhateng paduka Koko Prabu Mandura mapan wonten ing negari Ngastina mriki. Blaka Suta blak kotang terus terang dinten sak mangke Keng Rayi Ngastina nembe ketaman ribet jibeg
judeg manah kula. Saking pamawas kula namung paduka Koko Prabu Baladewa ingkang saged ngudari reruwet madhangaken pepeteng kula duh Koko Prabu. Ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kados pundi Yayi? Koko Prabu, ingkang tansah gumana musik wonten manah kula boten wonten sanes kejawi kodrating jagat ingkang sinebat perang Agung Baratayuda Jaya Binangun. Perang kala wau perang ing antaraning Pandhawa lan Kurawa. Inggih awit babakan perang Baratayuda Jaya Binangun kala wau ingkang siyang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten ati kula. Ingkang dipun kersakaken babakan Baratayuda kados pundi Yayi? Nyuwun pangapunten. Mila nganti Duryudana ngundang paduka Koko Prabu Baladewa menawi benjang Baratayuda Jaya Binangun siyos kelampahan. Nyuwun sewu, paduka Koko Prabu Baladewa badhe mbantu para Pandhawa menapa badhe mbantu para Kurawa. Yayi, kula aturi nyekseni sedaya ingkang lenggah mapan wonten ing setinggil Ngastina mriki. Kula aturi midhangetaken lan niteni dhateng ucape Baladewa. Benjang sak mangsa-mangsa Baratayuda punika dadi Baladewa mboten badhe mbantu dumateng para Pandhawa Yayi. Lah dalah matur nuwun Koko Prabu. Lho, ning kula nggih mboten bantu Kurawa. Lho, kok saged? Kok kados mekaten niku nalaripun kados pundi? Ngaten. Baladewa niku wong tuwa. Tegese tuwa niku kedah bisa tinuwa tuwa lan bisa tinuwi-tuwi. Tegese wong tuwa kudu kena kanggo conto, kudu kena dadi gondelan. Mongko para Pandhawa niku taksih kadang kula, Kurawa inggih taksih kulit daging kula piyambak. Dadi upama Baladewa niku mbelani salah siji, nyuwun sewu, ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul. Sing dibacok tugel dengkule melu tatas. Kejawi saking menika Yayi. Baladewa ya ora pengin diarani wong tuwa sing bancindhe banciladan. Mila menawi benjang Baratayuda Jaya Binangun kelampahan, Baladewa mboten badhe mbantu sinten-sinten. Baladewa tak ningali ramene Baratayuda Jaya Binangun kemawon. Dadi wong nonton kuwi penak. Rame ya keplok, lucu ya guyu. Ora cocok karo atine ya gari nyacat. Niku wong nonton. Inggih, matur nuwun. Lajeng kula badhe tanglet malih. Miturut petang paduka Koko Prabu Baladewa menawi perang Baratayuda niku kelampahan. Ingkang menang niku Pandhawa punapa Kurawa. Sing menang besok ana sajroning Baratayuda, sing menang sing bener, ingkang kalah niku sing luput. Sing leres niku sinten, sing lepat niku sinten. Lah, nek niki Baladewa ora kena matur. Kudune Yayi Duryudana pun saged tanggap, malah sakniki kula sing genti tanglet dhateng Yayi Duryudana. Wiwit Kurawa niku taksih bayi abang nganti brangkang, nganti saiki dadi satriya kondang. Kurawa nate tumindak jujur menapa mboten? Nyuwun sewu. Rada pekewuh anggenipun paduka badhe mangsuli. Tiyang sak donya niku sampun ngakoni. Wiwit kuncung nganti gelung rina pantaraning dalu, Kurawa niku sing diangkah ora ana liya kejaba patine para Pandhawa. Kamangka Pandhawa niku tanpa dosa, kamangka Pandhawa niku tanpa luput. Conto rikala kepungkur.
nalika jaman lakon Bima bungkus jabang bayine Werkudara ingkang riyin wujude bungkus dibucal mapan ana tengah alas supados angsal pangruwatan nanging kepripun nyatane malah diincim patine kalian para Kurawa jabang bungkus diranjap gaman kiblat 4 5 pancer conto malih nalika riyin jaman lakon pendadaran siswa Saka 5 ing tata lair mulang perang karo murid latihan to sing balung wuleting kulit nanging sejatine ana sandi kang piningit waton wonten reka daya ingkang lungit para Kurawa anggenipun badhe ngungkih cara ing pengangkah patine para Pandhawa mboten niku kemawon Yayi rikala jaman lakon babat Wanamarta Pandhawa jare diwenehi karo Kurawa wujute alas sing jenenge Alas Wisamarta dikon babati para Pandhawa. Pandhawa dikon bangun negara ning sejatine para Pandhawa diloropke ana tengahing alas. Kareben Pandhawa mati dipangan jim setan priprayangan. Wonten melih jaman lakon balesi golo-golo. Jare para Pandhawa arep diwenehi separone negara Ngastina. Pandhawa dipun papanaken wonten ing balesi golo-golo nalika semanten wanci dalu papan dunungipun Pandhawa malah dipun obong kalian para Kurawa. Sapa sing duwe gagasan ngaten niku? Sapa to sing duwe reka daya pimpinane ngobong balesi golo-golo? Dina iki wonge ya isih urip. Sapa to menungsane? Kula sinuwun kula sing duwe gagasan ngobong bali golo-golo. Paduka krasa paman, krasa mawon. Didumuk ora krasa. Ning sakniki kula sampun mertobat kok nggih. Panjenengan sampun mertobat mpun senggune sakniki pun mertobat. Nggih, syukur bagi jumurung. Lah sakniki kanthi paugeran sedaya kala wau Yayi Duryudana. Kamangka para pinter sampun nate paring pangandikan Sura Dira jayaning ngrat suh brasta tekaping ulah Darmastuti sing bener bakale jejer sing salah bakale seleh sapa sing disiki ala ing kono wahyune bakal sirna kula wantun nemtokaken Yayi Baladewa wanita toan bilih benjang Baratayuda jaya binangun kelampan sing menang para Pandhawa sing jleput para Kurawa. Permaroreh mangusumya ngambrengeng kadhi karonaning kaswahasih ring marga Hamalakung risang ganda mastrat maja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto mengke riyen Yayi Prabu Duryudana kok mbrabak pasuryanipun ketingal badhe netes punang waspa Koko Prabu menawi sampun cetha ngegla tanpa warana binjang perang Baratayuda ingkang unggul Pandhawa ingkang remuk rempu dadi rempun para Kurawa. Lajeng bedahipun punapa Duryudana sakurawane badhe nglampahi Baratayuda. Pramila duh Koko Prabu, kula nyuwun tulung sanget dhateng Koko Prabu Baladewa. Kados pundi carane
supaya Baratayuda menika wurung, Baratayuda menika ora sida kelakon. Syaratipun napa Duryudana nderek? Probeanipun menapa Duryudana namung manut? Bakune Baratayuda saged wurung. Sinten malih ingkang badhe kula suwuni senjata pitulung tombak kenceng. Kejawi namung paduka Koko Prabu Baladewa. Inggih Yayi, inggih. Jenengan lenggah kanthi sekeca langkung rumiyin, jenengan tata rasa panjenengan. Lenggah ingkang prayogi, kula babar, kula badhe paring colok pepadang. Piye carane kareben para Kurawa ora sida bubuk remuk dadi rempon? Piye carane kareben Baratayuda gagal wigal tanpa karya, kareben Baratayuda wurung? Kula duduhi carane kang sarta reka dayane Yayi. Leng-lenging driya mangu mangun kong kanduhan remang lir-lena tanpa kanin lir-lena tanpa kanin yen tam tulusa mengko sang Hyang utama Nyuwun sewu Yayi, menawi saestu Yayi Prabu Duryudana kepengin Baratayuda niku wurung, Baratayuda niku batal, kula sagah minangkani menapa ingkang dados pamundhut paduka. Saestu Koko Prabu, saestu Yayi. Caranipun kados pundi? Ngaten. Waton negara Ngastina niku panjenengan balekke karo para Pandhawa bar ora sida perang Baratayuda Jaya Binangun. Niku syarat sing angka setunggal. Syarat angka kalih, nek kepengin Baratayuda Jaya Binangun batal, wiwit sakniki para Kurawa kudu gelem tumindak becik, ngedohi tumindak nista, culika lan angkara murka. Jenengan conto Pandhawa nika, awan bengi sing diudi mung tumindak becik lan tansah prihatin, demen tirakat hanggayuh wayuning Gusti sing gelar jagat. Nah, niki sisan gawe yen Kurawa pancen kepengin tumindak becik, nglereni tumindak jahat, miwiti Kurawa anggenipun sakmangke badhe tobat. Manut mangsit ingkang kula tampi sekedhap malih dewa badhe nurunaken kanugrahan. Kanugrahan kala wau sinebat wahyu kamulyan. Prayogi kanugrahanipun dewa ingkang sinebat wahyu kamulyan kala wau kula aturi nggayuh nggih Yayi, supados saged anyrambahi kamulyan kang sarta katentremaning para kawula ingkang mapan wonten ing negari Ngastina. Siji, syarate jenengan balekke negari Ngastina sakwutuhe marang para Pandhawa. Angka loro, jenengan gayuh kanugrahaning dewa ingkang sinebat wahyu kamulyan. Menawi kalih perkawis niki wau paduka Yayi Duryudana saged mujuti, O esu aya soreya perang agung Baratayuda Jaya Binangun badhe wurung, badhe batal. Kurawa bakal slamet donyane nganti akhirate Yayi. Lagi cawaman sabda Goregang sumewa gegering pasewakan kathah
samyanarka wonten dwirata makta pedhot king wantilan saweneh anarka kuda dilar pandangan Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susung angin ngenting gone miwang kali kangkung isine bumbung bawang lagi cowawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan amit pasang kaliman tabik pisawanan kula sinabeta ing iladuni dumawaing tawang tuwang kula ingkang abiyantara wonten ing Sitinggil Ngastina sembah kula kunjuk sinuwun Prabu Duryudana ana brahmana ngaturake sungkem munggah ana Sitinggil kuwi sapa mburi saka ngendi Sudya Mastani kula pun begawan Gurodahana kula wingking saking pertapan awiyat mugi paduka purun nampi sembah sungkem kula iya wis ndak tampa tiba sepadha-padha sowanmu ana Ngastina apa mbutuhake prabeya kanggo mbangun pertapanmu babar pisan boten sinuwun malah kepara kula sowan ngarsa paduka kula menika namung badhe pamer dhateng jengandika sinuwun Duryudana. Apa kowe bakale pamer bondo donya? Mboten. Banjur apa sing mbok pamerke? Kula badhe pamer kasekten. Awit kula menika pandhita ingkang sampun kondhang kaunang-unang, pandhita ingkang kajuwara saindenging jagat raya. Kula menika pandhita ingkang kesdik ing paningal, ngerti sadurunge winarah. Kula menika pandhita ingkang wasis umbyake ngakathah ngandharaken mekaten.
yen kowe pancen pandhita sing wasis lantip panggrahi tamu mara coba batangen dina iki Duryudana lagi mikirake babakan apa Nun dos pundi yen pancen kowe pendhita sekti lantip panggrahi tamu dina iki Duryudana lagi menggalih apa bela dalah ya menawi niku gampil saklebatan kemawon sampun ketingal lamun sak mangke paduka hanggadhahi gegayuhan nanging paduka taksih bingung gegayuhane Duryudana apa Begawan Gorodahana paduka sinuwun Duryudana bingung awit wedi kalah musuh para Pandhawa benjang ing perang Baratayuda Jaya Binangun wekasan paduka Prabu Duryudana kepengin gayuh kanugrahaning dewa ingkang sinebut wahyu kamulyan leres napa mboten Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone Panemban kula wonten dawuh sinuwun pancen bener sun kepengin ngentukke wujude wahyu kamulyan apa jeneng sira Panemban saguh bantu marang lekase Duryudana weh lah dalah lahir terusing batin kula sagah sabiyantu sababipun punapa pendak-pendak Kurawa kok mboten saged ngentukke wahyu kula niku sampun saged nggagapi sabab wonten sing dadi pepalange sapa mboten wonten sanes kejawi namung para Pandhawa wahyu kamulyan niku sing iso ngregem mung para ratu mung para pimpinan Pandhawa niku ratune sinten Pandhawa niku pimpinane sapa mboten wonten sanes kejawi namung Puntadewa syarat-saranane wahyu saged cumandhak wonten bumi Ngastina punika gampil syarat-saranane apa sing kulina nampa wahyu kudu mati dina iki yen Puntadewa isa mati mboten aneh mboten mokal wahyu saged tumurun wonten negari Ngastina mokal Duryudana bisa mateni Puntadewa awit ngamarta senopatine sekti Mandraguna oh lah dalah sekti niku rak blegere ning sejatine Pandhawa niku ringkih kula pun Begawan Gorodahana ingkang badhe soroh bau kula Begawan Gorodahana saking pertapan awiyat ingkang badhe soroh tenaga kula pun Begawan Gorodahana ingkang saguh nugel gulune Puntadewa Gorodahana madhep rene biangsa telek kowe Dodo montabler ginep tabuka yayasinepi Jojo bang mawinga-winga wengis Desmalaning ngerak leketeking jagat gelah-gelahing bumi panusmaning jajelanat sukertaning bawana setan memba menungso ucapmu ngarep kowe saguh bakal mbantu Yayi Duryudana anggone bakal nyadong wahyu aku melu seneng aku melu bungah Baladewa melu mongkok
Ning pungkasane tembungmu wahyu bisa ditampa Yayi Duryudana nanging nganggo syarat kudu mateni Yayi Prabu Puntadewa, kuwi aku sing ora mathuk, kuwi Baladewa sing ora sarujuk. Nyuwun sewu, sampeyan niku sinten ngerti-ngerti kok nesu-nesu. Lho, kowe durung ngerti karo aku, kowe durung tepung karo aku. Nembe sepisan ketemu niki. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Nalendra Mandura Prabu Baladewa Balarama Kusuma Walikita Karsana Okrasana ya aku iki. Wo sampeyan sing kondang ratu galak saka negara Mandura nika. Iya. Mula yen kowe isih ngeman karo nyawamu, kowe bali yo. Minggato tekan negara Ngastina kene. Mengki riyen to ah. Kok bareng krungu mateni Puntadewa sampeyan kok nesu. Sambung rapete niku napa kalih sampeyan? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan. Yen isih kepengin nyawang sorot ing srengenge, isih kepengin ngrasake ngemut legining gula. Mara gage kuwi minggato. Kowe bisa, kowe kena mateni Puntadewa, nanging langkah ana dhisik bangken Ratu Mandura Prabu Baladewa. Weh lah dalah. Prabu Baladewa, aja mung bengak-bengok ayo. Endi dodo nyoh dodo. Adu kasekten mungsuh Begawan Gorodahana. Kelakon tak remet dadi klalare ngepepek. Tak enteni ning alun-alun Ngastina, tak suweki cangkemmu biang satelele. Oh. Baladewa kok nesu-nesu niku jane kapernah napa karo Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa iki isih sedulure enom Prabu Baladewa. Wah, isih wonten kulit daging, isih ana panemban. Wah, lah lagi ngerti. Ning ampun kuwatir, sinuwun Prabu Baladewa niku kalebu Ratu Lilin. Maknane Ratu Lilin, gampang kobong ning ya gampang lilih. Waton Gorodahana tasih ngadeg jejeg wonten bumi Ngastina. Mboten badhe siraping keprabon Ngastina badhe doyong. Malah menawi kepareng kula ingkang badhe dados pendhita utawi pujangga agung mapan wonten ing Ngastina mriki. Lole. Gorodahana, lah kok lancang tembungmu? Kowe kepengin dadi pendhita, dadi pujangga agung ana negara Ngastina. Apa kowe ora tau maca layang kabar? Yen Ngastina iki wis ana pendhitane, pandhita sing monyor-monyor, pandhita sing sekti kalintang. Ya kuwi pendhita Durna. Apa rumangsamu sing sekti kuwi mung dapurmu wae? Sampeyan iki sapa? Pandhita Durna. Teka-teka ngerti-ngerti kowe arep nglengser kelungguhanku. Kowe pengen dadi pendhita nang Ngastina, ya? Kowe pengen dadi pujangga agung mapan nang Ngastina. Pepareng kula nyuwun pamit perkawis Prabu Baladewa kula ingkang badhe ngrampungaken. Sing baku Puntadewa kudu tugel gulune satemah wahyu kamulyan saged kaboyong mapan wonten ing negari Ngastina. Duga-duga Ginawa ati-ati aja nganti keri. Paman-paman sengguni. Kula wonten dawuh tinimbalan, Nger. Ampun negake Begawan Gorodahana. Paduka perintahaken Sata Kurawa kinendhum bani tindakipun Begawan Gorodahana. Nak ngestaken dawuh amit madal pasilan. Gandanya sekar gadung.